Alhamdulillah. Leren sik ya, Nok. Ya, Mak, ya. Puji syukur kunjuk ana kemurane Hyang Agung kang wis paring kanikmatan, kamulyan, barokah, kesehatan marang sedengah titah wabil khusus kagem marga agung ing laladan Kota Madiun mendunia. Oh, mengkono. Merga ing ratri iki awake dhewe piniji sowan lantarane ya kuwi pepundhenmu sing biyen nate nimbali karo awake dhewe. Sesasi kepungkur sowan ana daleme Bapak Ali Mas Ngudi, panjenengane anggota dewan sing pancen lenggahe ana Tulung Saradan Madiun ya, Mak. Bener. Nalika panjenengane wayangan biyen delalah Raka Mas Andi Halim putra saking Bapak Harsono ki kepareng mirsani banjur rena ing penggalih mituhu kang dadi pangandikane Pak Ali, ayo kapan peresmian Hotel Merkur mengko wayangan tak golekne dalang kancaku. Kuwi ngendikane Pak Ali. Alhamdulillah ripalungguhan iki wis kelakon dadi bukti aku sak kanca Madangkara bisa sowan ana ing pinggir dalan utawa tengah dalan sak ngajenge Hotel Merkur ingkang mapan ana ing Kota Madiun. Oh, mengkono. Uga ngaturake panuwun marang Sukses Jaya Group sing nyatane diayomi dipandegani karo pepundhenmu Bapak Harsono Lukito karo Ibu Eli ya, Mak. Pancen kaya mengkono. Bener pangandikane para pinter kae teteken tekun bakale katekan. Kowe aja nyawang saiki Pak Harsono suksese kaya ngene dadi piyai sing mbrewu kaya mengkene kagungan hotel pirang-pirang klebu Aston barang. Pokoke umume hotel ana laladan Madiun ki kagungane Pak Harsono. Iya. Ning sinaunen jerih payahe Pak Harsono mbiyen wong nyatane panjenengane mbiyen iki ora ujug-ujug banjur mulya ki ora. Iya. Diwiwiti saka rekoso buka toko bangunan cilik-cilikan dodolan paku baut lan sak piturute. Akhire bisa duwe apa kuwi jenenge perusahaan ya kuwi semen sing kokoh sing diarani ya kuwi semen dinamik, produk semen Indonesia. Ya, serbaguna untuk segala kebutuhan. Mula raneh ramokal lamun Hotel Merkur ki kokoh santosa megah kaya mengkono merga semene iki nganggo semen dinamik kagungane Pak Harsono dhewe. Oh ngono. Ya merga saka kerja kerase